De, lah Mbak Melani udah HE aku kok belum Pak De. Ya Allah, Mbak kok udah nyolong start toh Mbak. Ya Allah, tak ganti dulu Nek No. Kemana ya? Kemana? Aku ikut Pak De. Aku ikut. Assalamualaikum Pak De. Lah ini ada HE aku gak dikasih Pak De di sana Pak De. Ya sama Pak De dulu Nek No HE-nya No. Ayo Pak De. Sama Pak De yang ini loh Dek. Lah iki Pak De. HE no Om. Ini Dek gak mulai loh Dek Nela. Udah aku loh Pak. Aduh udah mulai bro-bro ini. Loh, Pak. Udah mulai nih Mbak, udah mulai Mbak. Ini gak dimulai ya Om. Nah jerung ini kandel gitu Dek. Wes keluar tante. Jan-jane kowe ning ngendi gelagatmu sajak nyurigani atiku sujana kowe kencan karo wanita liya. Ayo Mbak ganti Mbak. Kemana lagi Dek? Ke sana. Iyo. Oh bunda belum bunda. Mbak Erni. Murah rezeki selalu bunda. Tambah sehat. Rezekinya tambah lancar. Amin. Ayo Mbak pindah Mbak. Iyo. Dino minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning tawang manganku angati lingsir kesyang Adikku jadi cucuk Mari kita lampah. ke sini. Assalamualaikum Ibu Bapak Sapatri. Jadi cucuk lampah wajah ini. Aduh alhamdulillah. Ini kalau tadi Bapak, kan Ibu. Bapak nyawer ke sana, sekarang aku yang narik-narikin aja deh Asik. iurannya ini. Asik. Aduh, narik HE kalau sebutannya ini Bu. Ah, Bapak udah hilang. Ayo Bu, mau Siapa? nggak HE ini Bu? Siapa dek? HE dulu dong Bu. Cucuk lampah yang los sih. Masa nungguin ngopi dulu Bu, setelah habis nanti waktunya Ibu. Ayo Bu. Mana HE-nya nih Bu? Gak keluar ini Bu. Jane kowe Yo. ning ngendi gelagatmu sajak nyurigani atiku sujana kowe kencan karo wanita liya. Mbak Mel, Apa saya? ini lagunya udah selesai, Ibu baru mau HE Mbak Mel. Oh, spesial buat Pak Diku Narto, asik. Pesan moral bagi kadang-kadang ingkang wonten ing Monconegoro, ngatos-ngatos yang jadi TKI Indonesia,
yang ada di luar negeri. Selamat siang, selamat menikmati Chandra Pesona Campur Sari Indonesia. Sayangku juga ya. Pinten sing ngersake? Pundi? Mbak Narto. Ayo sini. Sini sayang. Pak Lelani konmu pamit lunga. Mung welingku aja nganti sembrono. Ning luar negeri kudu sing ati-ati. Anak bojo ning omah konteni masuk iki. Ngenteni balimu. Tak rewangi kowe mulih sama tri bergoyang ora gawa duit. Anake sapa iki anake sapa? Aku isin yen disawang tangga emoh nyawang aku wis emoh nampa ra kelingan janjimu semono. Pesona Mas Joyo 1922 bergoyang Mas Joyo. Ngantuk yo ben yo Mas. Sayangku, ning luar negeri hati-hati lho. Cowok ceweke kono ayu-ayu. Pak Jumadi Mbak Narto sayangku. tak lilani gonmu pamit lunga. Mung welingku aja nganti sembrono. Ning luar negeri kudu sing ati-ati Pak Jum kowe. Monggo Pak Jum. Iya. Ngenteni balimu. Gawa apa cahayu? Anake sapa dik? Iki anake sapa? Aku isin yen disawang tangga emoh nyawang aku wis emoh nampa ra kelingan janjimu semono. Sembah nuwun Mas Doyo. Monggo Mas Chandra Pesona. Iki Pun rencana pundi? iki lek DS mene kae aku pilih sing endi iki ya. Niki dereng nembang niki. Wah.
Dek. Monggo. Dek. Diajeng. Hubung asmara, Dek. Yo Dek Teki kene maju karo Dek Melani. Aku kelingan kupo kae biyen tanggoler Grobokan yo. menget saja kebak tulisan warna abang tondoi sesaya Bukain kebak cerita tengah wengi nganti lagat rino kleru eta Error. gubuk kae kebak cerita tengah wengi nganti lagat rino Rada sesek Mas Chandra Pesona Harape Romo Sragenan Bersama Masis CS. Aye. Aku kelingan kupo kae biyen tanggoler ning jaga kebak tulisan warna abang tondoi seprawan saiki Wasik gubuk kae nyimpen wati waya wengi nganti glagat rino Karo operasi. Mas MC Nggih, Mas. iki
Nah ning darahku kono iki guguk asmara wis ora tau dinyangno. Mulane ya rada kletho. Ya ora apa-apa, Mas. Anu pangapunten lagu salah ora apa-apa, yang penting yang lainnya lancar kok ya, Mbak. Pokoknya sakwise baru operasi plastik iki. Terus repot. Ayo ya kok njok operasi plastik barang. Ae, Pak E. Ya. Iki bablaske napa wau? Bablaske napa, Mas? Salam kangen. Salam kangen. Oke. Catatan enggak? Catatan. Yo, cos. Saben ku nyawang fotomu rasa kangen aku marang sliramu. Monggo Mas. Tuantu nabengan ning kedung ombo lah kok grogi. Aduh, Mas. Saiki Bos Mustika Cilengsi. Yen to tresno ra kudu duweni pancen abot jroning ati nanging piye ra kudu duweni. Gara-gara dirubung penyanyi lho ngasih gembrobyos Mas MC. Kandhani kok. Nggih, sing penting gayeng Mas. Lho tak omongke Pak De Gepeng. Nah iya. Pak De Gepeng tesih sibuk. Nggih. Banyuwunku. Hei. Ning siramu. Oi. Marang sliramu Mas Prayit matur thank you. Wasik yen nate andum tresno bebarengan ning kedung ombo.
Lanjut. Lanjut. Aku mana sing di omah. Lanjut Mas Praye. Oh lanjut. Banyuwunku. Bablas ke gelo Mas Bro. Yo. Asik yo. Bablas ke gelo, gelo. Pasukan joget semuanya yang dari Gerobokan monggo dipersilakan untuk joget ria. Pengen tinggalku goleki bote-bote kepengin ketemu najan ado tak parani mung nuruti karepe nyati Mas Budi rene joget spesial buat juragan ayam Pondok Labu Mas Madu monggo dipersilakan. Mas Agus. MC. Nggih Mas Es. Jebule ya ora kene ra kono ya mleto padha wae. Pripun? Lah aku nular ora. Iki mau ke jane keladuk jenem. Biasane ora ngono kuwi ya Mas. Biasane ora ngono kuwi. Jebule ya ora kene ra kono ya mleto Jakarta ya iso mleto ya. Iso Mas. Luwih nemen Jakarta Luwih Mas. nemen, Mas. Nggo bayar kontrak. Elok. Monggo. Kaya ngene.
Sing penting penak dijogeti, Pak iki pun remen nak, Dek. Iki tesih kuat. Tesih kuat. Isih kuat. Oh, tesih kuat. Bablaske napa? Apa Mas Is? Apa pasukan joget ya? Ndang jaluki. Napa? Engko selak bar. Selak bar. Oh, kangen Kangen ning ati. Oke. Kaya ngene. So. Lagu kudu nyawer ya. Oh ono. Anjeli lagu kudu nyawer. Iki wis sempoyongan. Pripun? Wis. Ngono Mas. Iku nek dingkongko mbok wedok ya karepe lho iku lho ya. Nomor rekening. Tenang. Los. Wingi didolke cempe sitok entek nggo nyawer. Cilik berarti. Cilik. Ojo kapan kowe bali rasa kangen ra bisa mari amo
iso nambani. Engko bar iki wis ya. Aku mesakne iku. Aja sebelang wong mewar-mewar kajenge jumeneng danten kaya ning kono kae lho kaya duku atas kaya ning nggon Manggarai. Ayo. Monggo grup PPR dhewe kemawon go. Ayo pergi kemana? Ayo. Mas Nonggo. Gaya Chandra Pesona campur sari. Mas Tulus pimpinane Dik Bugel MC-ne. Munggah ning pucuk gunung. Matahari terbenam, hari mulai malam, terdengar burung hantu, suaranya merdu. Maju, garwane wong liya kowe iki kok malah ngeslot ae kene iki. Bersama dengan artis kecilnya Pacitan Indonesia, Jawa Timur. Kae mikir ning kono, asik. Monggo grup PPR kuat jeneng go. Saking Tata Manggarai, Mas Mail, Mas Nonggo. Tim Manggarai monggo. Pak Mail, Mas Nong, warga besar saking Ciputat, Pamulang. Asik. Wong ayu sing tak tresnani rino wengi mung tak impi-impi aku ora bisa lali mung sliramu pepujan ning ati Asik. Latihan sepisan ketemu angin gede pelosot Mana di mana anak kambing saya? rino mulitan sok kapan siramu sing tak tresno garwane wong liya Gendong kemana-mana biasa di malam. terus kebacut tresno nanging ati mbok gawe lara Bapak Ibu ingkang badhe ngertos penyanyi sing Go. dereng kampung. Ben mewer-mewer Yopo kok kene iki. jeneng kok. Ayo, jangan ya Dek Monggo. ya. ayo, jeng Tuti, jeng Asih monggo. Wis rangkungku Ayo. pokoke ben ketok gayeng regeng ayo. Pak Nur yo. Pokoke kabeh Mas No. Jenengane mriki lho ikone Manggarai barang ngono kaya. Mengke tanggal 22 Juni kan ten Manggarai to. Lah. Nano yo. Ning apa Pak Mail. sliramu Ayo Pak Tuti. Gendong kemana-mana. Monggo Pak Nur. Asik. Asik.
Dek Tulus. Kelangenane Pak Mail iki gak tresnan kok diaturke sisan ya Mas Sompong ya. Bablaske. Terima kasih Bunda Cantik. Neng apa sliramu teko tinggal aku kaya koso. Chandra Kosona di mana-mana. Spesial tim ewer-ewernya Indonesia. Asik Manggarai bergoyang. Manggarai bergoyang. Angesa teruneka nalika sliramu
para om-om kula sedaya. Asik. Hei. Chandra betul. Jika master justru paling oke. Malah kene kenceng kene gini. Alhamdulillah. Alhamdulillah, murah rezeki. Panyuwunku ring sliramu.
gak enek. Nah iya iki. Mae cedan. Bablaske napa, Bapak? Bablaske bos. Napa Pak Haji napa? Gak aku duwe mik dhewe kok mosok dikeki mik jenengan. Mike Pak Haji cilik. Garwane wong liya. Garwane. Waduh kok guyu apa lho? Anggere ketemu kok guyu lho. Apa tuh? Garwane wong. Aku perkewo. Kali sinten? Karo kowe. Lho apa kok karo aku? Tapi garwane dhewe ya. Lope-lope. Ngerti wae. Yuk, bablaske garwane wong liya, Mas. Banyuwunku ring sliramu. Selamat datang buat Pak Anim dari Bapak anggota dewan kita. Ya. Sekali lagi atas nama Desa Bola Silakan selamat datang buat Bapak Anim. Terima kasih atas kedatangannya untuk memberikan doa kepada adik kita yang dihitangkan. Bapak Anim dan Kak rombongan. Yo, asik. Wong ayu sing tak tresnani. Tak impi-impi. Ora bisa mung sliramu pepujane ati. Sliramu sing tak tresno garwane wong akeh. Aku wis kepatur tresno nanging ati kumbok gawe lara. Ayo Pak Haji. Ayo. Aku disurung-surung. Aku disurung ya anak. Aku mau. Oh siji-siji. Mau. Kena saya bilang ke Mayu mau, aku kan Mbah Bogal mesti gumoh. Awake menang aja lek ya. Tunggu Ning Lilin. ngopo? Yo. Yo. Nyuwun
mongko juragan angkringan. Sing lara Sri. Iki nganggo mau ngono ra? Jelek mau. Mau puput. Sini. Oh puput payu, ya aku gak payu Pak. Mau. Hatiku hanya untukmu pokoknya. Asik kali. Saestu Pak, saestu. Ini dari lubuk hati yang paling dalam ini. Soalnya aku di video call gak pernah tak angkat, Mas. Pak Haji, bablaske nopo? Alhamdulillah kok. Ose. Dompete keri. Iya. Nggih, siap. Monggo. Bapak, nopo? Ninggal katresnan. Nggih, bablaske ninggal katresnan Nur. Ninggal karinan. Sliramu ninggal aku. Asik. Sliramu